Salajengipun niki adicara penyerahan wayang kulit Ki Lurah Semar Badranaya ingkang kinarya kagem jangkepipun lelampahan wonten ing dalu punika dene penyanipun Bapak Kepala Desa Gondang Kulon dumateng penyanipun Ki Yusuf Ansor Ganendra Khairuddin. Kanthi dipun serahaken tokoh wayangan niki Ki Lurah Semar Badranaya ingkang kinarya jangkepipun lelampahan wonten dalu punika ateges adicara ringgit purwa wacusal sadalun atas enggal kapurwani. Kula ingkang minangka pambiwara ambuh bilanggen kula matur wonten gonya-ganyi wicara laben wahang langgana pambudidayane manungsa ingkang kirang sampurna. Kula namung saged nuwun ageng isih samudra pangesami. Nuwun inggih pagelaran ing wayang ringgit purwa wonten dalu punika kanthi lelampahan Semar Bangun Desa. Kula ambali kanthi lakon Semar Bangun Desa. Inggih mugi-mugi kemawon kula namung saged hangaturaken sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos paripurnaning pagelar wonten dalu punika. Selinan linantaran sesanti jaya jaya wijayanti nir ing sambikala sura dira jaya ningrat suh mbrastu tekating ulah darmastuti gondang kulon tansah jaya jaya slaminyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku Semareka den prayitna sumurire sumurire kabalik. Tityane kantayane Trisunya Purnama sasi. Kilar-kilar semedyan ing tengahing latar. Oh, milang lintang bima sate. Oh, oh, Namastu parama sidam awit namastu silat mrenjang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinamung nanging milopes tumaksila stantun lambang budha jinantur tutur katulata tulata mring Raden Parabdya winursita ngupama parameng niskara karantadya tumiying jaman Purwa mangca tekap wasananing gupita pinardi tameng lata marma panggu panggeng panggung sang Purwengkata setebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha naruk tuting basa dongeng kuna ngemu surasa yelinaras saya karaos malajari wong rasa wani wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngila kaca jarwe pusakung cai carita bejo wis gemelar jroning pakeliran ya Satria mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndaru nyang Kartika wis kinurba udrating kawasa sahari ratri angidri bawana perwateking duksina gilur gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetung lantang kartu mangker kosi rambun toya Jawa pating rembiyah dadi padhang kutu tuwalang atuku burono nyuwang burontoya dadi branan tanpa wicalan padhang trawan senari sang bang retnawi kang sumerbawani jagat munggung jagat wetan Tumungup-mungup munggo ing kalengan wukir abang merngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilat bumi. Saya dangu sumuruh Sang Hyang Arka katon semeblak. Kanan kiri ngabang esmu jenar kapur bawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanem katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo. Ujung gunung kinemulan kutanu kasih ring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan metawis dangu selain kawula dasih tenular ngopi buka garap Tegal sawahi. Anglur sira datan ana pedhote sinambi sesendonan. Sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane. Sawane ana pirembakan Samara Wanggi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon malok sinari jagat. Duluge papan lor kidul tan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kukuwung. Parandene datan wonten ing kamadhani kekuwung ing Paraja utawi ing padukuhan Karangkadempel. Ya ing padukuhan Klampis Ireng. Mangun pinuju papan endah. Suasanane dadi katon asri rengganane. Awit padukuhan ing Karangkadempel mujudaken padukuhan ingkang tansah angemu marang tradisine. Nanging ugi datan kantun datan jejer saking obah musik kawontenan nut jaman kelakone. Nenggeng ngangsa lenggah wonten samadharing pendapi. Pendapi alit ukuran sekawan ping sekawan meter. Aran pendapi padukuhan Karangkadempel ya pendapi Klampis Ireng. Bangun pinuju ingkang lenggah wonten samadharing lincak nenggih Sang Lurah Semar Badranaya. Ya Sang Lurah Nayantaka, ya Duda Manang Munung, ya Bojogati, ya Saron Sari. Eling-eling nalika semanten nadyan namung derajating batur namung derajating manakawan. Nanging eling-eling datar mantra-mantra sipating Ubathara Yayah Sang Hyang Bathara Ismaya Angijawantah. Nadyan tengkang sami seba namung sang yaning para kawuling Karang Pradisan. Nanging menawi den sawang mawi netra batin binayang bayang sang yaning para hapsara hapsari widodara widodari. Maratelani bilih Sang Nayanta Karsa gadah damel nalika semanten Sang Lurah Nayantaka ngadhep wujuding toya toya benter aran teh pecut mawi gendhis batu sinambi ambesut sesklobot. Nalika semanten sang hyang para kawula ingkang sami seba namung sinambi amidhangetaken ungeling peksi kutut ingkang nedya manggung wonten ing wanci enjang. Nalika semanten Sang Lurah Semar Badranaya dadya karaos bingung bebek jibek madaning penggalih awit namung sak derajating batur namung sak derajating mamomong kawula alit teka wonten ing dinten Anggara manis. Sang Lurah Semar Badranaya anampi arahipun Sang Hyang Para Priyagung satriyaning Praja nenggih para lancur-lancur Pandhawa. Om ingkang datan limpat saking paninggaling Sang Lurah Semar Badranaya Sang Lurah Nayantaka nenggih Sang Raden Gatotkaca satur ing Pringgondani Sumawana Atmaja Atmaja nomor setunggal saking Sang Raden Werkudara nenggih satur ing jangkar bumi. Sang Raden Antareja datan kantun Sang Raden Antasena ingkang boten kendhat anggenya tansah ngatur dalan mawi sempritan. Taun kalih semanten Sang Hyang para kawula samya dedrek awit samya ngawiningani rawuhipun para priyagung satriyaning praja nenggih para lancur-lancur Pandhawa dados datan saged den atur lenggahipun. Samya bingung miwah sami penasaran kepengin foto kalian priyagung kang rawuh. Nalika semanten dados dedreng madaning pendapi padukuhan ing Karangkadempel. Tan kula semanten Sang Hyang para putra Sang Lurah Semar Badrana nggih Sang Lurah Nala Gareng. Arsa kagiat sotaning galih ngantos radi kumat anggenya sesek. Awit ngawoningane Sang Raden Gatotkaca mewah Sang Hyang para lansur-lansur pandhu sami rawuh wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel. Eling-eling nalika semanten mung derajating kawula cilik. Pramila Sang Lurah Semar Badrana ya bingung anggenya nyedya anyugata dumateng karawipun para priyagung. Dumadan Sang Lurah Petruk Kanrong Bolong ingkang tansah ngremremaken penggaling Sang Ki Lurah Nala Gareng. Dumadan Atmaja mranggeling Sang Ki Lurah Semar Badrana nggih Sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Kacepot ingkang datan mangertosi sartanipun datan gagas dumateng kawontenan. Nalika semanten kang sami lenggah dereng nedha mewah dereng ngunjuk pasugatan menapa-menapa wondene Sang Ki Lurah Bagong tekul mangan mie ayam. Pramila dadosaken runtik penggaling Sang Ki Lurah Semar Badrana ya nalika semanten arsa andhang dumateng rawuhipun para priyagung. Mangrobaing para kawula samya den tata pilenggahipun awit nalika semanten peswane romban jedi nyawisaken unjukan miwadaran arupi senek dumateng ngarsanipun mura lenggah nalika semanten dadi wus tintrim madaning pendhapi padukan Karang Kadempel. Datanana bali walang alisik datanana janma ingkang anyabawa mratelaken bilih Sang Ki Lurah Nayantaka arsa medhar sabda pangandika. Dadi kemanglu jeneng panduka Sang Ki Lurah Nayantaka ya Sang Ki Lurah Sarun Sarigeng dening kawedharing lisan. Yanti. Semare koten prayitna semure ring heka balik. Oh, oh, Titiane kandayane Oh. Yanti. Wen sembani ring ulun akur parisang amur pingrat mring sanan ingkang mring kanan siing tasih. Mawe poko kang sawega Om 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 Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Om Om Sepak Puspiteng udyana yang pancrah sara rukma rangking manik nara nara wata. Ana Obro prabanya kang sumirat kenyaring desa laliwaran lergi laci sireng dadet ong ong wimbo kekandha mrek Katiuping ma ruta mando ong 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 saparan mangambar kongas Om. Ambel kekek ugak ugak sadulita mel mel mel. Nala gareng. Tole nala gareng. Wonten timbalan bapak. Bapak nimbali kalih ingkang putra pun nala gareng. Niki tesih rada sesek dada kula. Seseki merga ngapa? Ana wong dirawuhi karo priyagung-priyagung kok malah sesek. Bingung kula niku, Pak. Bingung sebabe. Ning atase kula kalih sampean niku ming kawula cilik, coba. Atase gareng ki ming wong kere, ming wong ora duwe, kok dirawuhi priyagung-priyagung ki kek rasane isin banget arep nyugata napa. Panganan ya ora duwe. Kumbakarna liwat. Ha iya. Panganan ya ora duwe. Mangka nuwun sewu, Pak. Unjukan men pun duwene mung banyu putih wae rasane sangit. Napa ya pantes nek arep disuguhke karo para priyagung sing do lenggah. Mangka nuwun sewu niki sing rawuh beda karo padatan nek biasane sing rawuh niku Ndara Janaka. Nek Ndara Janaka pun iso nrima. Ndara Janaka niku pun iso ngerti marang kahanane bapak. Ndara Janaka pun maklum kalih kahanane para panakawan-panakawan. Ha iya. Mula Ndara Janaka ya ora ngresula. Disuguhi apa wae mbuh kuwi enak mbuh ora enak, mesti kalih Ndara Janaka ditampa ikhlas lahir batin merga maklum. Ning nek niki sing rawuh lancur-lancur Pandhawa niku wong nembe sepisan iki rawuh teng Karang Kadempel lho, Kak. Napa mboten jeneng mokal ning atase lancur-lancur Pandhawa niku biasane uripe mraja. Napa sing butuhke niku mesti mewah-mewah. Lah kek kok rawuh teng Karang Kadempel niku, duh arep menehi suguhan apa, Pak? Sing tenang pikirmu, sing lerem. Sing ayem, sing tentrem manahmu, Dole. Iki rawuhe para priyagung Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja karo Ndara Antasena iki. Tak bagekne sikik. Ing atase ming sak Semar Badranaya kok kerawan lancur-lancur Pandhawa ki Isin aku, Tole. Ah mula niku lho, Pak. Kula ki ya nganti bingung piye le arep nyugata karo ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa, para putra-putra Pandhawa niki ajeng pripun. Mongko ngerti dhewe kahanane kaya ngene iki teng Karang Kadempel ekonomine nembe medhun. Ayo. Lah mula iki rak kaya ngene iki nek kahanane wis kaya ngene iki terus arep kepiye? Wis sugata apa eneke wae, Mir. Eneke mie ayam ya dingehke mie ayam. Eneke bakso ya dingehi bakso. Enenge wedang putih ya dinehi wedang putih. Eneke ndhog bosok ya diguwak. Monggo. Kowe aja ngawur gawar ngawur ucapmu. Kowe iki jan bocah sing ora ngerti karo rasa, kowe iki jan bocah sing ora iso nyerung karo wong tuwa. Ing atase priyagung lenggah do urung dahar apa-apa, do urung unjuk apa-apa, kowe kok wis tekul nguntal mie ayam ki. Saru dipriksani piyai semene mbane. Semar wae ora mangan apa-apa, tak rewangi aku mung ngombe. Iki wedang teh gula batu. Iki wae ngasi urung sida tak ombe mergo aku ki nyerung karo apa sing dipenggalih, sartane nyerung karo sing padha rawuh lenggah ning Karang Kadempel. Lah kok dapurmu mangan mie ayam sak geleme dhewe. Ah witekno nek ngelih ya, Tru. Ah iya. Witekno apa diampet? Ngelih kok diampet neh modar. Ah iya. Semar ki jan ya nek malah menurutku kowe sing ora ngerti karo perasaan, Mir. Jalaran aku ki ketesok ora mbok wenehi pakanan apa-apa. Sego ora masak, lawuh ora gawe. Nganti aku ki bingung. Ki mau wedet gresek tak nggo tuku mie ayam, ki wae rong wareg. Wis menengoh. Aku ora arep caturan, ora arep guneman karo kowe. Kowe iki jan bocah sing ora iso bersyukur. Kowe iki ora bocah sing ora iso nampa marang kahanan. Siwa Semar. Ndarasa yen to wektu dina iki rembuge jroning pendhapa Padukuhan Karang Kadempel mung dienggo padu, mung dienggo elek-elekan, mung dienggo cecongran, ora bakal ana terusane, sartane ora bakal ana rampunge. Pramula aja ngasi mengko lingsem dipriksani wong akeh, aja ngasi mengko manahi lancur-lancur Pandhawa padha gelo. Mung merga praptane yasawane Gatotkaca sakadang iki ing Padukuhan Karang Kadempel ora dibagekake nanging malah gur ditinggal grenengan dhewe. Krungu ora we? Senengane ora wong tuwa dadak nyenggol aku barang apa mau. Wis kowe menengo tak mbagekke karo rawuhe Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja karo Ndara Antasena. Nuwun sewu Ndara. Damel kaget sotaning penggalipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Teka dinten sakmenika, Ndara Gatotkaca sak kadang lancur Pandhawa rawuh teng Padukuhan Karang Kadempel niku damel kaget penggalipun Semar Badranaya. Janur gunung adi ngaren sengkan-sengkan datan pepepuyan. Adat saben sing rawuh teng mriki niku Ndara Janaka, lah kok sagendhagan mriku Ndara Gatotkaca sing rawuh. Ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndara, Ndara Gatotkaca. Siwa Semar ya siwa. Ora lewat pamujine Siwa Nayantaka anggone Gatotkaca prapta ning Padukuhan Karang Kadempel dina sakmengko iki. Ora ana alangan suwiji apa. Sowanku adoh saka Rubeda Nirbaya Nirwikarawa. Ya mung aku ngaturke sembah Gatotkaca, bektine Gatotkaca tampanana yawa. Ampun ngowah-owahi adat. Kula niki mung wong kawula cilik, kula niki mung wong ora duwe. Kula niki bature sampeyan, kula niki pamomonge pepunden-pepunden sampeyan para Pandhawa. Lah kok sampeyan ngaturke bekti, ngaturke sembah karo Semar, nek nganti kula wani nampa. Alat napa sing ajeng kula sandhang? Siwa Nayantaka. Wonten timbalan, Ndara. Aja kadu ati kajuron penampa, jan nyatane nggone Gathotkaca ngaturke sembah iki. Ora mung sawetara, satane ora mung mligi aku ngaturke bekti kalawan Siwana Yantaka. Jalaran mesti bae ingkang sepisan yen to dipitung cara yuswa sartane dipitung kanthi umur uga nalar ingkang ganep. Yuswane Siwana Yantaka kuwi adoh luwih werda utawa adoh luwih sepuh tinimbang Gathotkaca. Gathotkaca salancur Pandhawa iki tenemu isih bayi wingi sore kuwi ingkang ping pisan. Mula ora aneh yen to Gathotkaca ngaturke sembah kelawan wong tuwa, ora aneh yen to Taruna ngaturke sembah karo werda. Tur kang kangka loro yen to Gathotkaca nyawang Siwana Yantaka kuwi tak sawang kanthi paningal batin. Siwana Yantaka ya Siwa Semar kuwi tanpa prabeda kaya dene pangejawantahe Sang Hyang Ismaya. Mula sembahe Gathotkaca tampanen bektiku tampanen sartane pangestune Siwa Badranaya tak jaluk. Lae lae lak ngaten rak cetha to Ndara. Ah nggih. Nek ngaten kula tampi dawah sami-sami Ndara. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah kaya ora kurang prayoga Siwana Yantaka. Ndara Antareja ngaturaken kasugengan rawuhipun Ndara. Siwana Yantaka ya kaya wis ora kurang prayoga sartane. Slamet tekane aku ya anakmu ing jangkar bumi. Praptane Antareja ana ing padukan Karang Kadempel wa. Ora liwat aku ngaturke sembah bektiku tampanana ya wa. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogakaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang kepenak Siwa Badranaya. Ndara Antasena rawuh wonten praja negari utawi wonten ing pedukuhan Karang Kadempel. Lah kok sampean ngangge rompi parkir? Kok beda karo liya-liyane sampean niku Ndara. Sekawet aku sowan ana ngersane Siwa Badranaya iki, aku mung nderekke kelawan apa kang dadi sedya sartane panjaluke panjangkane kakang-kakangku. Wa. Nanging bareng aku tekan pedukuhan Karang Kadempel, wah lah kok kanan Karang Kadempel eloke ora sebaene, nganti sing padha rawuh padha lenggah ning pedukuhan Klampis Ireng ki ora iso ditata, ora iso diatur. Pramula iki ana mau ana rompi parkir nganggur, tanggo nata sing padha rawuh ki ben supayane sing midhangetke sabda pangandikane Siwana Yantaka ki ben kepenak, ben ora padha regejekan sartane ben tertib. Mung ngono kok wa. Ngaten ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun slamet teng aku wa. Ora ana alangan suwiji apa, ya mung aku ngaturke sembahku tampanana ya wa Siwa Semar Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami kaprayogaken lenggahipun Ndara. Kaya wis ora kurang kepenak Siwana Yantaka. Nala Gareng wis kowe wis mari to sesekmu? Mben, Pak. Mula ki nek turu ki nganggo wayahan. Turu mangsa kulehku nggugah kowe iki ya ora kok aku nggetak ki ora. Kowe tangi-tangi dhewe melek-melek dhewe kok ya sidale kumat penyakitmu Nala Gareng. Nun pangapunten Bapak. Ndara Gathotkaca sarawuhipun Ndara Gathotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun diakarya jimat dipun prayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak Nala Gareng. Ndara Antareja wilujeng rawuhipun slamet Nala Gareng. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestune Antareja tampanana. Sampun kula pun diakarya jimat. Weh, brother Antasena. Heeh. Ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara, Ndara Antasena. Nala Gareng tak tampa wah jan kowe kok saya suwe ndasmu saya cilik saya ilang. Nggih kahanan urip wong urip tengen kahanan desa Karang Pradisan. Tur niki Karang Kadempel nembe ekonomine nembe mlorot kok Ndara. Golek panganan napa-napa angel, adol beras ora payu, dimasak ya ora enak. Arep tuku napa-napa sakniki sarwa-sarwi regane dilarangke. Ha iya, luwih-luwih pertalite jarene ajeng dihapus niki rak saya ngrekoso ta kula. Kahanane wong kere kaya kula niki rak nggih saya ngrekoso ta Ndara. Ha iya ya wis terima-terimakno Nala Gareng. Diterima-terimake disyukuri wae apa enenge. Ah nggih, bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana. Sampun nganget kawula mundi. Mugi sekecaken lenggahipun Ndara Antasena. Kaya ora kurang kepenak Ndara Gareng. Weh jan Ndara Rimbiatmaja, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Petro kandhong bolong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih sanget nganggen kawula mundi kasekecaken kaya ora kurang prayoga. Ndara Antareja kaliyan Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ya Panakawan Petruk tak tampa. Heeh Truk tak tampa. Pangestuku tampanana, pangestuku tampanana Petruk. Sanget kangge kawula mundi Ndara. Matur sembah nuwun wah jan. Lah kok priyagung-priyagung padha rawuh ning Karang Kadempel ki ya, Pak. Piye Petruk? Beda karo adat sabene. Iki priyagung-priyagung lancur-lancur Pandhawa rawuh mrene iki wah mbabar gandha arum ambune wangi banget. Kadang kala ning ngemper iki mung ambune telek pitik tok. Iki priyagung-priyagung sing padha rawuh kok ambune wangine ora jamak ya, Pak. Karang Putra Nalendra ki ya lumrah Petruk. Awake dhewe iki mung kawula cilik. Dadi parfume awake dhewe iki ya mung telek pitik ngono-ngono kuwi Petruk. Ambune kandang, kandang wedhus, kandang sapi ngono kuwi kanan desa wis lumrah tole. Nggih, Pak. Iya. Kuwi nduwer iki kon mbagekke. Gong. Mbagekke wae. Kosek ngenteni gula tae dinehke. Lho lho. Kowe kok ming mbagekke kok pamrih. Ora kok pamrih, Tru. Kosek to, aku mau reti rawuh Ndara Antasena kae mau ki nggembol sesuatu. Lho lho. Nggembol sesuatu. Mbok mau diadahi kresek ireng kok. Pangrasaku kae mesti cetha kae gula teh arep dinehke karo bapak, arep dinehke karo aku. Lah nek kok ora ndang ditokke. Kae mau ki gawane Ndara Antasena ya, Gong. Kowe ki apa ora kelingan? Ngapa? Ndara Antasena ki rono-rono mesti nggawa tas kresek. Weh lah, isine Tru. Gula teh apa? Udu kok gula teh ning ora. Isine iki kaya ta bangsa tisu ngono kuwi, Gong. Weh lah Ndara Antasena sak-sakane tisu. Lah karang kae najan to gleleng ning perawatan kok, Gong. Weh lah. Tisu no, tisu monggo, Ndara. Kok terus monggo ngono wae lho ora ana. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pangestuku tampanana, Bagong tak tampa pangestuku tampanana, tak tampa Gong pangestuku tampanana. Pun kula pun diakarya jimat. Ngono wae ben singkat. Dipun prayogaken anggenipun lenggah Ndara. Kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang kepenak, Gong. Nuwun sewu Ndara. Damel kaget penggalipun inggih menika ingkang abdi pun Semar Badranaya teka dinten sakmenika rawuhipun ndara-ndara lancur Pandhawa sengkan-sengkan tanpa pepoyan. Enten wigatos napa Ndara? Menawi kepareng tumunten kawedharing kathah. Nanging menawi wadi kula dherekaken wonten ing ruang tamu mengke saperjagong catur netra kaliyan ingkang abdi pun Semar Badranaya Ndara, Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Aja kaget pratane lancur-lancur Pandhawa wektu dina samangku iki ning pedukuhan Karang Kadempel. Yektine aku mung arep nanjake babagan kahanan sartane sasmita ingkang wis ditampa dening lancur-lancur Pandhawa. Kawontenan ingkang sampun dipun sandhang dipun tampi dening para lancur-lancur Pandhawa. Iya, wa. Jalaran telung bengi kepungkur ana ing dina utawa malem sukara kasih. Aku ya Gatotkaca iki nyumpena sartane ndak rasa iki pancen wujuding sasmita saka Siwa Badranaya. Mergo aku nyumurupi Siwa Nayantaka mangku wujude Sang Hyang Candra utawa Sang Hyang Rembulan jroning pangkimene Gatotkaca. Bareng aku gregah tangi saka nggon Gunindra, aku krungu jago ingkang kluruk teges wektu nandhake wis parak esuk teges ngimpine Gatotkaca kuwi wektune tiba puspa tajem utawa kadurdasi. Mula banjur aku nganti kelawan Kakang Mas Antareja jangkar bumi. Aku nanjake werdine kelawan Kakang Mas Antareja, jebul tinemune Kakang Mas Antareja uga nyumpena tanpa beda kaya dene ingkang wis tak tampa. Sartane uga nyumpena nyumurupi Siwa Nayantaka mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan. Banjur bingung Antarane aku kelan Kakang Antareja kudu durung mangerteni apa kang dadi werdine. Teka kaya mangkono kahanane Siwa Badranaya jroning pangimpen. Tumuli aku kelawan Kakang Mas Antareja nimbali kelawan praptane adhiku Antasena. Jebul tinemune Antasena uga nampa sasmita ingkang tanpa prabeda kaya sing wis ditampa dening Gathotkaca apa dening Antareja. Pramula sowane Gathotkaca salancur-lancur Pandhawa iki aku mung arep nanjake janjane Siwana Yantaka kuwi ning apa, sartane Siwana Yantaka kuwi dipenggayuh apa. Lan yen to pancen Siwana Yantaka kuwi dipenggayuh ndak jaluk paringa dawuh wa. Ya wa, aku bingung mergo nalika semana nampa sowane adhiku Pringgondani ana ing kesatriyan Jangkar Bumi aku nampa sowane Gathotkaca. Dheweke ngandhake yen to si Gathotkaca nyumpena sartane pasumpenan kuwi diwerdehake wujuding sasmita dening Yayi Gathotkaca ing Pringgondani. Merga nyumurupi ya kuwi Siwana Yantaka ingkang mangku wujude Sang Hyang Candra Sang Hyang Rembulan. Pramula banjur gandeng aku lan Yayi Gathotkaca bingung, banjur sowan ana ngresani Yayi Antasena. Tumuli Yayi Antasena uga bakal nanjake malah wektu dina iki wis dikandhi ana ing padukan Karang Kadempel. Mula wa eneng wigati apa sartane Siwana Yantaka ndek penggayuh apa paringa dawuh. Heeh, Kek. Kakekne Semar mbok paring dawuh, aja mung meneng wae. Nek pancen kakekne Semar kuwi ndek panjangka, panjangka apa sing dijangka dening Kakek Semar? Nek pancen duwe gegayuhan apa sing mbok gayuh? Mengko ben anak-anak Pandhawa sing mbudidaya sartane anak-anak Pandhawa sing ngupadi apa sing dadi penjangkane ya gegayuhane Siwana Yantaka kuwi mau. Ngono kae. Ambel gegek ugek ugek sadulita mbel mbel. Nuwun sewu. Kula niku mung nembe rerasanan anak-anak kula kemawon dereng wonten ingkang kula kandhani. Anak-anak kula niki dereng enten sing tak omongi. Lah kok jebul para priyagung-priyagung, para lancur-lancur Pandhawa kok teka sampun priksa. Matur sembah nuwun sanget nggih, Ndara. Jalaran paduka sedaya mriku sampun pana lan sampun saged krasa nek Semar duwe gegayuhan. Teges Semar bakal duwe gawe. Lah saiki nek pancen kakekne Semar arep duwe gawe, duwe gawe apa? Apa Siwana Yantaka kakekne Semar arep duwe gawe mantu? Nek duwe gawe mantu sing dirabekke sapa? Apa Nala Gareng, apa Petruk, apa Bagong? Nek tak kira yen kowe arep ngrabeke Bagong ora mungkin, mergo ora ana sing gelem. Kan ora boloku dhewe tak dupak cangkeme kok, Truk. Wis sabar sabar sabar. Ora kena ngono kuwi ora kae. Priyagung kae satriya. Satriya satriya sak geleme dhewe anggepe aku ki ra wani rabi pindho ngono apa piye? Aku rabi ra wis ping 3 iki ta, Truk. Ah iya. Rabi ping 3 iki awakku dadi kaya kabeh kaya ngene kok. Ah iya. Nah, ya terima-terimake wong kanane berarti karo bojomu sing saiki kowe iki makmur. Makmur, makmur, makmur kuwi makmur. Lha awakku kaya kabeh. Ah ya ora apa-apa. Terima-terimake kok ora. Nuwun sewu, kula niku jan-jane mboten pengen ngrepoti kalian para bendara-bendara mengke ndak sinengguh. Ana wong sing ngomonge Semar kae ming kere, Semar kae ming kawula cilik. Ning atase mung arep duwe penjangka kuwi penjangkane ming sepele, mung gegayuhane pribadi. Lah kok dadak ngrepoti karo bendara-bendara kuwi elek timen Semar kae. Wis kere ngrepoti, ora gelem ngupadi dhewe. Mengke kula malah sing isin kula, Ndara. Ora, ora kek. Yen to kakek Nena Yantaka duweni panemu sartane duwe panjangka sing kaya mangkono, duwe igo sing kaya ngono, ndak luputke. Teges apa pangiguhe Semar Badranaya utawa kakek Nayantaka ki kleru nek sampean ngendika kaya ngono. Mergo ngene, lancur-lancur Pandhawa ki arep ngaturke dharma bekti karo Siwana Yantaka mergo ngelingi lawan labuhane kakekne Badranaya nalikane karo para Pandhawa isih urip. Sampean sing tansah gula wentah ngetutke momong karo wong atuh aku para Pandhawa. Wiwit kunca nganti gelung, wiwit jambang nganti claprang kuwi sing momong ora liya ya kejaba ya mung Siwa Badranaya utawa kakekne Semar ing Karang Kadempel. Pramula aja ngasi mengko ana ingkang nyenggo sartane aja ngasi ana sing ngarani, wah lah kae lancur-lancur Pandhawa dhisik wong atuwane iki dimong karo Semar bareng Si Semar duwe gawe kok kae lancur-lancur Pandhawa ora ngerti karo lelabuhan. Lah kok lancur-lancur Pandhawa ora duweni rasa tepa slira. Kuwi mengko malah aku ya sing isin wae. Lah mula nek sampean duwe gegayuhan marata diake paringa dawuh, sampean arep duwe gawe apa, mbutuhke prabeya apa, mengko anak-anak Pandhawa sing saguh ngupati sartane sing saguh budidaya wa. Ngono kuwi wa munggo ature Antasena mewakili Forkompinka lancur-lancur Pandhawa. Anjar ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ko ngas kandhanyo maweh raras retnaning driya. Ambel gegek ugek-ugek sadulita mel-mel Ndara. Heh, bombong kang tanpa upama ning atase ming sak derajating Semar kemawon. Heh, kula ming nembe rerasanan, kula niki ming nembe batin. Lah kok teka para lancur-lancur Pandhawa niku kok sampun sami priksa, sampun sami ngawuningani dumateng napa sing digayuh dening Semar Badranaya. Ngapunten Ndara. Sejatosipun kula 3 minggu niki niku nembe batin, nembe rerasanan nek kula sak kawula Karang Kadempel niku kepengin miwiti anggen kula mbangun desa Ndara. Siwana Yantaka arep mbangun desa. Nggih. Mboten namung desa utawi Karang Pradesan tok kemawon ingkang badhe kula bangun. Ning kula lancasipun badhe mbangun desa menika mbangun desa nata negara niku sing kula gayuh. Niku sing dadi panjangane Semar Badranaya. Kula pun rasanan niku pun 3 minggu. Anak-anak kula niku setunggal kemawon dereng wonten sing kula kandhani. Lah kok teka sampean para lancur-lancur Pandhawa sampun sami priksa niku. Syukur alhamdulillah wa syukurillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. Iya. Yektine pancen yen ngono sasmita sing tak tampa kuwi mau siwa. Ya kuwi aku nyumurupi Siwana Yantaka mangku wujute Sang Hyang Rembulan utawa Sang Hyang Candra. Teges kuwi Siwana Yantaka bakal duwe kekayuan ya kuwi pengin bangun desa. Mbok bilih ngaten kemawon. Wong Semar niku mung nembe rasanan tur nek kula arep miwiti mbangun desa niku sing ajeng kula nggih ragat napa, sing ajeng kula nggih modal napa. Wong kula niku ming kawula cilik, kula niku ming wong tiyang alit, kula ora duwe napa-napa sing iso kula nggih piandel. Tur nek enten sing ajeng bantu mesti rak kula pekewuh lek ajeng nampa. Ora ngono wae sik. Sik kae. Nek sampean ndek pengigo kaya ngono luput, wis tak omongi bola-bali to. Iki lho, anak-anak Pandhawa praptane kene iki, iki sago arep mujudake apa sing dadi gayane Kakek Nayantaka. Lah saiki rak wis cetha, gandeng Kakek Nayantaka ki arep duwe gawe ya kowe pengen bangun desa nata negara. Mula tak suwuni. Sing dadi syarat saranane nggone arep bangun desa nata negara kuwi apa? Apa bondo? Apa wujude material, semen, pasir, watu lan sak piturute utawa wesi utawa apa sak liya-liyane sing kanggo mbangun Karang Pradisan mungganing Kutagara? Apa pancen kuwi mbutuhke dana prabiya, apa pancen mbutuhke dhuwit sing akeh? Saiki paringa dawuh karo anak-anak Pandhawa. Mboten kok, Ndara, mboten. Anggen kula badhe mbangun desa nata negara niku kok mboten mujudaken papan sing endah sing magrong-magrong niku mboten. Anggen kula badhe mbangun desa nata negara ki ora kok kula arep gawe gedung-gedung pencakar langit. Anggen kula badhe mbangun desa nata negara ki ora kok kula arep mbangun omah-omah apik. Lek kula arep mbangun desa niku kok ora kok teges kula arep gawe hotel penginapan lan sak piturutipun meniku mboten. Mergo sareng kula pitung, papan sing endah, sing apik, sing modern kaya ngono kuwi ora wurunga mengko mung dadi papan kanggo maksiat, ming dadi papan kanggo perkara-perkara sing ora cetha. Niku malah mengke tundane Semar sing dosa, mergo Semar melu mbangun papan sing bakale digunakake kanggo maksiat senonoh lan sak piturutipun menika. Ngono kae. Nggih. Pramila sing ajeng kula bangun niku ora kok wujud tata lahir sing kula bangun, wujude omah, infrastruktur dalan lan sak piturutipun niku mboten. Sing ajeng kula bangun niku batine para kawula sak pedukuhan Karang Kadempel, sing ajeng kula bangun niku pakartine para kawula sak negari Ngamarta. Niku wondene kula ngginakaken teges mbangun. Teges bangun niku ora kok ming bangun, ngginakaken inggih menika wujudipun tenaga utawi akal niku babar pisan mboten. Ning tembung bangun niku ming sanepa, tembung bangun niku ming sasmita, tembung bangun niku cara-carane ming pengalian. Kamangka sing ajeng kula bangun niku senes kok tata lahir sing ajeng kula bangun, ning sing ajeng kula bangun niku tata batin teges pakartine para kawula. Jernyatane jaman sakniki nuwun sewu. Kathah kawula cilik teng pedukuhan Karang Kadempel sangka wangele ekonomi teng pedukuhan Karang Kadempel niki. Ngantos wong arep mangan wae direwangi nyolong pitik. Niku lho. Wong arep mangan lho, direwangi nyolong pitik sangka angele le golek pangan. Kamangka nuwun sewu, le nyolong pitik niku ora kok njur pitike iki arep didol, ora kok njur pitike iki arep dipek dhewe terus didu disabungke niku mboten. Pitike ming arep dienggo makani anak bojone, ming arep dienggo mangan sebate. Wonge ya teka, paseban iki tiyange sing nyolong niku ya teka. Lah kok konangan kalih Nayaka Praja Punggawa negara Ngamarta maling pitik niku kok di kula ora tegel nek nyeritake. Ning atase ming maling pitik ajeng nggih mangan sebate sak kulawarga kok digebuki nganti niki seminggu opname teng rumah sakit. Nganti niki nembe bali esuk wau dereng patiya waras kepeksane niki numpak kursi roda niki rawuh teng pendopo pedukuhan Karang Kadempel. Niku lho ming wong sak nyolong pitik kok dihukum nganti kaya ngoten, kok dihakimi masa kalian Nayaka Punggawa negara Ngamarta nganti kaya ngoten. Mbok nek arep nggebuki, nek arep menthung iki mbok ya pejabat-pejabat sing do koruptor nika, sing do korupsi mangan gaglak bondone masyarakat nika. Ampun kawula cilik sing padha nyolong pitik ming arep dienggo mangan sekeluarga niku ming butuhe pribadi. Beda karo Nayaka Punggawa negara Ngamarta sing nuwun sewu niku sing pun owah gingsir pakartine, sing pun malik tingale. Niku ngantos wani ning atase teng negara Ngamarta niku pun kekucah pun keceh bondo donya, ngantos wani mangan bondo donyane kagungane tiyang kathah niku nuwun sewu niku rak grantes atine Semar Badranaya niku. Pramila senes kok wujude papan sing magrong-magrong sing ajeng kula bangun ning morale para kawula. Lah lajeng membangun moral menika mboten betaken dana prabiya, mboten betaken arta, mboten betaken dhuwit, nanging betaken syarat sarana. Iya, Siwana Yantaka iya. Yen to pancen butuhake syarat sarana, syarat saranane apa nadyan to kuwi dudu kok wujude brana picis. Nadyan to kuwi kok dudu wujude ya kuwi bondo donya, mesti wae anak-anak Pandhawa sagung gayuhake. Ah niki nganten. Syarat sarana sing ajeng kula aturke niki nek sampeyan saged nggayuh merga sampeyan pun saged utawi sampeyan pun kebacut sago. Nek sampeyan kersa sumpah menawi badhe sabiyantu apa sing kula gayuh. Wis gage paringa dawuh kek. Angele dikaya ngapa? Najan to ibarate kudu munggah gunung. Nyemplung segara, nek pancen kuwi dadi syarat sarana nggone bakale kapurwakan utawa tegese bakal kapinangkan santen kasembatan sing digayuh dening Siwana Yantaka, anak-anak Pandhawa sagung gayuhake. Ah nggih Ndara Antasena. Iya kek, paringa dawuh. Miturut sasmita sing kula tampa wau dalu, syarat sarana iku lajeng bangun desa nata negara niki mbutuhke syarat sarana telu-teluning atunggal. Wondene telu-teluning atunggal menika pusaka tigang negari sepisan, pusaka negari Ngamarta aran pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Angka kalih pusaka negari Ndorowati aran Kiai Senjata Cakra. Lajeng angka 3 pusaka negari Mandura aran inggih menika Kiai Nenggala. Niku sing dadi dawuhing dewa Ndara. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik. Titiyani kantayani ong Trisunya purnama sasi kilar-kilar semedyan ning tengahing latar ong ong Tidhemadane kawontenan pendhapi padukan Karang Kadempel dadi tintrim kawontenane nenggih Sang Raden Gathotkaca, Sang Raden Antareja Mrawati, Sang Raden Antasena nggih para lansur-lansur Pandhawa. Samiya midhangetaken atur pangandikanipun Sang Lurah Semar Badranaya tinampi dening Sang Raden Gathotkaca. Nalika semanten dados datan moba datan musik nganti kaya pratima golek kencana. Ndadosaken kanya pinangka waju kanyut jare wong aganten waju jare wong nginang nginanga durung abang ida durung manjing dasaring pertala kasaru geger jaba yang arsa tangkeping mur paseban para amuk. Apa to kang dadi darunane ora ana macana wedi gajah medhot saka wantilan kejawi amung samanipun Nalendra saking tlatah sabar wonten minggah manjat pancaniti miyah sangjaning para kawula gaya-gaya kaya bareng nganti nanggap arep kaget Sang Lurah Semar Badranaya. Bye. Woi, kula nuwun. Manda alun tata trapsilanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta. Ong ong ing ong. Ambel kekek sadulita mbel mbel. Role nala gareng wonten dawuh Rama. Urung ngasih aku rampung lehku matur ana ngersani ndara lancur-lancur Pandhawa. Lah kok iki dumadakana Nalindra sing rawuh ning Pandhapa. Nala gareng iki kancamu apa kepiye? Sik. Wah, dudu, Pak. Senes, senes niku senes rencang kula. Kula iki mung wong kaya ngene kok ndek kanca ratu kaya ngoten. Mbok menawa mboten senes rencang kula. Tur kula ya ora kenal. Nek kula titik saking busanane niku ratu saking tlatah Sabrang, Pak. Lho niku. Wah, jan suwenge sak genter. Biasane iki suwenge teng glenter, ya iki suwenge sak genter. Biasane Petruk sing duwe kanca-kanca ngoten niku. Petruk iki kancamu apa piye? Mugimin apa ya ki ya? Kok Mugimin piye? Kancamu apa dudu Petruk? Senes, Pak. Udu kula ora duwe kanca kaya ngoten niku. Wong kanca-kanca kula niku ya sandangane apik-apik ning senes Nalendra. Nah niki sandangane apik ning niki Nalendra. Kula mboten tepang niki sinten niku, Pak. Bagong mbok menawa sing kenal. Coba tak sawange. Wah iki kaya sing tau dadi satpam ning komplek perumahan kae dhisik kae, Tru. Ah iya. Lho kok awake cilik. Mas aku dhisik ki awake ya koyor padha aku kok. Ah malah aku wis dadi satpam ki pas awake isih cilik kok, Gong. Lah iya. Wah, kayake iki, Tru. Lah iya. Jajal jenenge cocok apa ora? Lah iya. Ben ditakoki bapak. Didangu wae, Pak. Rawe Nalendra ki mbok menawa ana wigati. Ha iya. Engko nek apa ki jenenge Rawe Ratu ki arep nggawa kabagyan, arep nggawa katentreman, mbok menawa arep ngejoke proposal. Sampeyan ya kudu le nanggepi kudu apik-apik. Ha iya to le. Ning engko nek ratu ki sowane rene ming arep mbebuthek banyu bening kanan ning pedukuhan Karang Kadempel, minggir Pak, ben ditandangi karo lancur-lancur Pandhawa. Tak kira kowe sing arep nandangi. Emoh. Aku ki ya ming dapuk MC. Nek ana perkarane sing geger aku, engko sing gelut ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa. Jare wis aguh nganu ngewangi. Apa sing dadi gayane bapak? Wis menengo wae. Ratu iki tak dangune. Monggo, Pak. Nuwun sewu sinuwun damel kaget sotaning manah ingkang abdipun Semar Badranaya. Wondene paduka Gusti kula Sang Nata rawuh wonten ing pendhapa Padukuhan Karang Kadempel. Mbok bilih dipun keparengaken kula mangertos. Paduka menika sinten Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun sinuwun? Wilatala. Ya jagat pangesungkara wayah tur jagat. Ya pandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Niru karane dasamuka to. Ayo ben ratu sugih mbok menawa sugih sugih. Mengko dhisik sadurunge aku nepungke kelawan awakku. Mbok menawa sisip sembir aku sowan. Apa pancen bener nggonku sowan iki ana ngersane sing jenenge Semar Badranaya? Apa pancen bener wektu dina iki aku nedheng sowan ana ning pedukuhan Karang Kadempel? Nuwun sewu. Paduka nanjiaken Semar Badranaya. Ah nggih, kula niki Semar Badranaya. Walah dalah. Lah dalah yo, yo Semar yo. Yen ngono ora sisip sartane cocok. Mergo aku wis kekalangan malaya ngideri jagat golek ana ngendi sing jenenge Pedukuhan Karang Kadempel. Lan sejatine kaya ngapa to sing jenenge Semar? Wah, tak kira ki Semar ki priyayi agung, tak kira Semar ki derajate Nalendra. Bul ming abrakan kaya ngene to Semar. Lah nggih Semar niku ming pamongak, ming pamonge para Pandhawa. Semar niku ming batur. Kula niki ming panakawan. Yo yo ora dadi ngopo Semar, ora dadi ngopo. Najan to mbok menawa rada gawe gela penggali ingsun merga ing maune sekawit aku ngira yen to Semar ki derajate Nalendra. Saora-orane Semar ki derajate satriya utawa pendhita, jebul ming derajate kawula cilik. Ya wis ora dadi ngopo Semar, ora dadi ngopo. Ha nggih. Paduka sinten sinuwun? Tepungake Semar. Yen to kowe arep ngerti karo aku, yen to kowe sudi mestani karo panjenengan ingsun, ya aku iki Nalendra saka tlatah Sabrang, ya Nalendra ana ing negara Pranggolan Jagat. Nalendra ing Pranggolan Jagat. Ya, ya Nalendra ing Pagerwaja. Ya Nalendra ing Pagerwaja. Ya. Jejulukipun sinten sinuwun? Ya aku iki sing jenenge Prabu Pinten Manik Mandaya. Pinto. Pinten, Gong. Sapa? Pinten Manik Mandaya. Prabu Pinten Manik Mandaya. Pinten Gusen yae. Udu udu ora ngene ora. Prabu Pinten Manik Mandaya. Ya Prabu Jaya Sudibya. Nggih Prabu Jaya Sudibya. Ya ya Prabu Anom Sudira. Ya Prabu Anom Sudira. Ah nggih asmane kathah. Ya Semar. Ah nggih. Sarawuhipun wonten Pedukuhan Karang Kadrempel, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Semar. Ha nggih, kula pundhya karya jimat. Kusik. Kusik Semar. Ning atase kowe iki mung sak derajating kawula cilik, kowe iki mung panakawan, kowe iki mung batur. Kowe iki mung wong elek nyolok mripat, kowe iki wong loro saudon telu saurupan. Kosik lah kok iki dadi pendopomu sing mung ukuran 4 ping 4 meter iki lah kok dadi iki dirawuhi dening para priyagung-priyagung sing padha lengganing burine Prabu Pinten Manik Mandaya iki. Iki sapa Semar? Nuwun sewu. Niku bendara kula lancur-lancur Pandhawa. Niku bendara kula para putra-putra Pandhawa sing lenggah teng wingking sampeyan pas caket niku niku satriya Pringgondani Ndara Gatotkaca. Lho, Raden Gatotkaca rawuh mrene? Nggih. Wah, edan jagat Dewa Petara. Ya jagat Pangestungkara. Semar. Kawula sak negara iki padha gandrung-gandrung karo sing jenenge Raden Gatotkaca. Nganti kawula wong lenang-lenang ning negaraku kuwi padha macang putune Raden Gatotkaca merga saka gandrung sangkale idola karo sing jenenge Raden Gatotkaca. Malah aku iso ketemu langsung ning kene iki. Wah, bombong sing tanpa upama Semar. Ha nggih, nggih. Wah, edan ora kok tak takon. Kok iso Raden Gatotkaca rawuh ning Karang Kadempel iki dayamu apa? Niku pun biasa. Adat saben sing sok rawuh mriki niku paklike Ndara Gatotkaca inggih menika Ndara Janaka. Raden Janaka? Inggih. Ya Raden Arjuna. Inggih. Satriya sing kondang pelantanganing jagat. Wah. Nuwun sewu senes kok pelantanganing jagat. Lelananging jagat lancuring bau. Lah ya kuwi maksudku. Kulino rawuh mrene. Ah nggih niku pun biasa pendak-pendak sore niku mesti rawuh mrene. Wah, edian-edian jagat Dewa Petara. Semar. Pripun? Mbah aku to jaluke tanda tangane Raden Janaka. Aku ki gandrung tenan karo sing jenenge Raden Janaka. Wah, satriya baguse separo jagat dipek dhewe. Angke niku kulino rawuh mriki. Ya, ya. Sing lenggah ning mburiku iki Raden Gatotkaca. Angke niku Raden Gatotkaca. Wah, satriya kaya pesawat. Mabur warwer warwer warwer. Wah, umpama aku iso duwe kadigdayan padha karo Raden Janaka wis gleleng pacakku gemelo sirahku. Njur sing lenggah ning mburi Raden Gatotkaca iki sapa Semar? Niku kadange Werda Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja rawuh mrene? Nggih. Wah, iblis lanat Semar, Semar. Iki mung kawula cilik wae kok iso ngrawuhke karo Raden Antareja. Iki satriya putu dewaning ula. Wah, iso rawuh mrene iki luar biasa tenan Semar. Ha nggih, nggih. Niku nggih pun kulino rawuh mriki wong niku dolane kalih anak kula Petruk. Wah. Anakmu sok kerep dolan karo Raden Antareja? Ha nggih. Wah lah dalah. Jagat Dewa Petara. Hah. Elok tenan kowe Semar. Njur sing lenggah ning mburi dhewe kuwi malang kerik. Ora ndek tata krama. Ngadeng jenjreng mripate menteleng. Dlongap-dlongop kuwi sapa Semar? Niku Ndara Antasena. Raden Antasena? Ah nggih. Wah, kondange wong kocluk, kondange wong ora genep nalare. Heh, najan to ngoten-ngoten kae niku digdaya. Ayo. Senajan to satriya sing nuwun sewu kocluk nanging kuwi satriya sing ndugal kewarisan. Teges satriya ya Raden Antasena kuwi kena lara luputing pati. Wah, luar biasa. Elok tenan kowe Semar, elok tenan. Engko tak foto karo sing rawuh ning kene ya. Ah monggo mawon. Heh, sampean ajeng ngersake foto kalih ndara-ndara nggih monggo. Iya. Ning kok sik sing padha lenggah ning mburi kuwi rak priyagung-priyagung. Ning kok dadi sing lenggah ning mburimu kuwi wong telu, kuwi wong kaya regul wujudane. Kuwi abrakan apa kuwi sapa kuwi? Niki ampun sembarangan. Niki telu niki anak kula. Lho, anakmu? Ah nggih. Lho, jare Semar ki anake dewa. Ah nggih niki anak-anak kula dewa, gedhe tur dawa. Gedhe tur dawa? Ah nggih, monggo. Niki sing Cilik nawake niki kaya kelinci niki anak kula Nala Gareng. Oh. Nala Gareng. Ah nggih. Wah iki satriya, udu satriya iki udu satriya. Ning iki pawongan jare mung derajate Ponokawan niki kondang jare pinter karate Semar. Ah nggih niki murite Wong Fai Hung. Hayya. Hayya la sholat. Niki anak kula Gareng. Wah, Nala Gareng waedan awake cilik metakil. Metikil ming sakmono ning kok wah kadigdayane ngedapi-dapi. Sing gedhe dhuwur irunge dawa kaya sapa Semar? Niki anak kula pun Petruk. Petruk kantong bolong nggih. Prabu Bel Gedhual beh sing tau dadi nalendra teng negara pundi nika? Ah nggih niki anak kula. Niki anak kula. Petruk kantong bolong. Wah, jagat dewa Bathara. Piyai wasis tur ahli krawitan. Semar. Pripun? Ngerti koleksiku ning kedaton negara ya negaraku ana ning negara ing Pagerwaja kae isine ya mung kaset pitane suarane Ki Petruk Kanthong Bolong. Niki elek-elek nggih dalang. Lho, dalang lho. Ha nggih. Wah, tak kira ming penggerong, tak kira ming wiraswara. Ah, aku kelingan nalikane Petruk Kanthong Bolong ki nek wiraswara mesti dalange lagi omong dipedhot karo sing jenenge Petruk. Ah nggih niki, niki. Niki tiyange. Niki nek kancane turu diotak-otak, ning nek dheweke turu kaya merdika-merdika dhewe. Mbok ya ora ngono kuwi to, Mar, mirang-mirang ora. Niki anak kula niki pun dangu teng laladan Jakarta dadi ya logate campur-campur. Lho, ngono Semar? Ah nggih. Terus sing mburi dhewe kuwi. Sing mburi dhewe sing matane amba cangkeme jembar kuwi sapa? Niki niki anak kula pepethinganing para jim-jim matamu kuwi. Menungsa padake pepethingane para jim. Aku Bagong sinuwun. Ki Lurah Bagong. Heeh. Wah, dagelan kondang, dagelan kondang. Aku seneng nalikane Ki Lurah Bagong ki nembang caping gunung mesti nganggo jola-joli. Mesti ana sing jenenge apa? Apa? Ngono kae. Ah ngene kok tek kula. Kula niki Bagong niki kula niki. Wah, iblis lanat Semar, Semar kowe ndek anak telu elek-elek kabeh wujude kok kondang kabeh Semar. Ha nggih. Sangka kula niki nggih ming kangge pripun nggih? Sedaya niku sampun wahyuning Ilahi, sedaya niku sampun peparinge Gusti ingkang akarya jagat. Ayo Semar kudu dipertahanke Semar. Ha nggih. Nuwun sewu. Rawuhipun sinuwun Prabu Pinten Manik Mandaya rawuh wonten mriki menika wonten wigatos napa sinuwun? Ngene Semar. Sejatine sowanku ana ngersamu iki sepisan aku arep tetinju marang karajan kawula sak pendhukuhan Karang Kadempel. Utamane aku arep munjung ngaturke bekti senajan to derajatmu ki ming batur, senajan to derajatmu iki Ponokawan. Kowe iki ming wong kawula cilik, nanging aku pengin ngaturke bekti kelawan kowe. Tampanono Semar. Kula tampi dawah sami-sami. Yo. Dungkap angka loro. Apa to sing dadi jalaran lan sababe teko aku ngaturke bekti kelawan Semar Badranaya? Ora liya aku kepengin njaluk sak biyantu kelawan kowe. Mula sowanku iki aku njaluk ngapura yen to aku tanpa tata krama. Merga kowe iki derajate wong kawula cilik, aku iki nalendra. Wis sak lumrahe jamak lumrahe menungsa, nalendra karo kawula alit kowe kudu ora kena kok sing jenenge ngabekti, ora kena kok sing jenenge duweni unggah-ungguh basa. Ya mung aku ngaturke bekti karo kowe iku mergo aku pengin kowe maringi sak biyantu kelawan aku. Ya nalendra ing Pagerwaja, ya nalendra ing Pranggolan jagat, ya Prabu Pinten Manik Mandaya, ya Prabu Jaya Sudebya. Enggih sinuwun. Ya. Aku ki bingung. Semar. Aku bingung banget. Kekebengane atine Prabu Pinten Manik Mandaya ki wis tak rasake jerone wektu 3 sasi rikalenggan sak mengko iki. Aku bingung mergo aku mumet. Leh bicarane aku bisa maloyake praja negara ing Panggulan jagat sing wis ana 3 candra ketaman pagebluk. Oke kawulaku sing padha esuk lara sore tekaning pati. Sore lara esuk ketiwasan oke banget. Sartane ana ing negara Pranggolan jagat larang udan larang pangan Semar. Kayata dene pindhane negara ing ketaman melaing Jawata. Mula Gandeng wong akeh padha nyebutake aku ya mung nggunakake ilmu jarene, jarene. Semar. Jarene kowe iki wong sing sekti, jarene kowe iki wong sing pengpengan. Jarene wong akeh kowe iki najan toming batur, jarene kowe iki panakawan titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Teges dewa ya Sang Hyang Ismaya sing lenggane Padukuhan Karang Kadempel. Apa pancen bener Semar? Kula niki nggih ming tiyang biasa sing ngundangke kaya ngoten niku nggih ming wong sing do sangkale pengin gedhek-gedhekke kali Semar, sangkale pengin ngemblek-ngembleke kali Semar. Nek janjane kula niki nggih ming wong biasa. Kala mangsane kula sak dikon nyuwuk wong meteng, terus kala mangsane kula sok dikon nyuwuk bayi nangis, mbokne tesih enom bayine nangis wae. Bayine kan ngambung kalih kula, mboten niki sing kedah diambung mbokne men bayine gelem meneng. Mir, nggih. Kelingan mayang ning Karangmaja, Mir. Nggih, ngapa? Sing mayang rak kowe. Ha iya. Ha ngertine dalange aku. Ha iya. Aku kon ngambung bocah bayi. Ha iya. Mbokne sing enom tur ayu banget kae. Atik ora mbokne wae ya Mir. Wis. Iki mung arep modus. Kula niki nggih mung kawula alit, kula niki mung titah sewantah jalma limrah kok sinuwun. Ora. Ora, nanging aku percaya, aku percaya. Yen to jatine kowe sing bakal bisa maluyake praja negaraku ya ning negara ing Pagerwaja ya ing negara Pranggulan Jagat. Semar. Kondange akeh nyebutake, aku mbok tak njaluk dawuhmu. Aku njaluk dawuhmu malah kepara kowe kersa rawuh. Tak boyong ning negaraku negara Pagerwaja ya negara ing Pranggulan Jagat. Ora ketang 3 dina kowe nginepa ning negaraku. Sawangan kanane para kawula kepiye kira-kira kowe sago apa ora? Mengko yen to wis negaraku wis wali nirmala jati-jati kemah mulya, kowe tak sumanggake supayane kowe kondur ning Padukuhan Karang Kadempel. Nanging balimu ning Padukuhan Karang Kadempel kuwi ora kok mung kowe bali wong tok kuwi babar pisan ora. Ning balimu ning Padukuhan Karang Kadempel kowe bakal kekemul bondo donya, derajat pangkat sing tumpuk matumpa-tumpa. Anakmu sing kanane kaya ngono kuwi dadi apik kabeh kanane, dadi sarwa-sarwi kecukupan. Merga kowe entuk trima saka Prabu, ya kuwi Prabu Pinten Manik Mandaya saka panjenengan ingsun nalendra Panggulan Jagat. Piye? Kira-kira kowe gelem tak boyong ning negaraku apa ora? Gelem wae mer engko ora entuk pajero terusan kowe. Ora ora. Trole Bagong kosek aku ki ora blereng karo bondo donya. Aku ki ora blereng, ora sulap karo derajat pangkat. Nek pancen kirane kuwi apik tumrap Semar Badranaya ya tak lakoni. Nek mbok menawa mengko mung bakal gawe tumpangsuh kelan apa sing tak gayuh, ya ora iso tak pinangkani. Semar ki mengko ki ana alesan. Wis cetha arep diwenehi kemul bondo donya. Wah, ampuh tenan kowe mene janji gelem ngetutke ratu kuwi engko sik. Ngaten nggih sinuwun. Piye Semar? Wangsulanmu piye? Kowe gelem ora tak boyong negaraku? Ngaten mboten kateges kula mriku badhe suwala, mboten kateges kula mriku badhe awel. Minangkani kersanipun Sinuwun Prabu Mak Pinten Manik Mandaya. Nanging nuwun sewu. Sampean priksa to niku priagung-priagung sing rawuh teng mriki niku. Niku do ajeng nyekseni sartane badhe sak biyantu kelawan napa sing tak gayuh. Teges napa sing Semar nduweni gegayuhan. Lho, kowe duwe gegayuhan? Nggih. Lah, sisantine kowe gegayuhanmu apa? Kowe duwe gawe apa? Gage tak rampungne ben kowe bisa enggal sowan ning praja negaraku ya negara ing Pranggulan Jagat. Nuwun sewu sinuwun. Gegayuhan kula niki kok senes wujute ropian-ropian. Ora kok Semar arep duwe gawe niku mboten, ning kula duwe gegayuhan, kula niki kepengin bangun desa. Kowe pengen bangun desa Semar? Anggih kula pengen bangun desa. Pramila para ndara-ndara lancur Pandhawa rawuh mriki niku dajeng sak biyantu kali Semar nggone kepengin bangun desa. Ha nek nuwun sewu. Nek kirane niki mengke kula bangun desa rampung sedina, nggih kula sedina tak sowan teng Praja Negara Pranggulan Jagat. Nek rampung seminggu-seminggu tak sowan, nek rampung sesasi-sesasi tak sowan, nek rampung setahun-setahun tak sowan. Wondene nuwun sewu mboten wonten rampungipun. Nuwun sewu lho sinuwun. Karang niki Karang Pradisan mboten saged kula tinggal. Paripaksa nek mboten rampung, mboten iso rampung napa sing kula gayuh, kula kepeksane mboten saged sowan ten negara Pranggolan jagat. Sinuwun Prabu Pinten Manik Mandaya. Ing kakyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retaning bawana. Oh, jagat dewa jagat pangestungkara. Semar, wonten dawuh. Jebul gawe gela atine Prabu Pinten Manik Mandaya. Sekawet aku sowan ning padukan Karang Kadempel ki aku ya kuwi matur apik-apik karo kowe, aku arep mboyong karo kowe, kowe tak jak kanthi apik, aku ora ana tembung larani atimu. Nanging jebul tinemune wangsulanmu marang Nalendra Panggolan jagat ya panjenengan ingsun Prabu Pinten Manik Mandaya. Sajak kowe nyepelekke karo aku, sajak kowe ngentengke lan apa sing tak suwun marang ngersane Semar Badranaya. Wektu dina iki kawula aku wis padha nandang rubeda, kawula aku wis padha ketaman wae Jawata, lah kok kowe malah penak-penake le semaya. Penak-penake kowe wangsulan menehi inah karo aku yen to sedina rampung lehmu bangun desa, kowe arep sowan sedina negaraku. Seminggu rampung kowe sowan, sesasi rampung kowe sowan, setahun rampung kowe sowan. Wondene ora rampung kowe ora iso sowan ning negaraku. Semar, kowe ora apa ora mesake kawula ning negaraku. Kae padha melet-melet kanane. Padha kaya ngono, padha rekoso ngrasake lara mergo ketaman pagebluk negara ing Pranggolan jagat. Malah kowe kepenak-kepenak, kowe mung ndurusi karepmu pribadi. Sekawet aku karo sak biyantu karo kowe ben kowe iki makmur uripmu, ben mulya uripmu ning Madyapada, ora mingkire wae kowe ngetutke karo para Pandhawa. Kowe tak jaluki tulung ora ketamung 3 dina, ora sah 3 dina kowe kesuwen. 3 kedheping meninggal kowe mapan ning negaraku ya negara Pranggolan jagat. Kowe meneh ana syarat srana ben negaraku iso alih nirmala temah jati, jati temah mulya. Wondene kowe kok malah semaya kaya ngono Semar. Ya paripaksa aku kudu ngruda paripaksa karo kowe. Aku arep ngruda paripaksa karo kowe. Gandeng kowe kanthi srana alus kowe ora kena tak boyongi negaraku, aku kudu ngruda paripaksa karo kowe. Semar, apa kelakon yen to aku wis nggunakake srana kasar karo kowe, kowe ora gelem tak boyong negaraku, apa kelakon Karang Kadempel bumi angus Semar. Jaja muntap lir kinentap tuka yayasinepi netra kocak ngondarandir. Yen sinabet mring sagedheng murup dadi cahana. Oh, Bagong, Bagong kowe arep ngopo tole? Wis, wis, wis. Aja malang kerik kaya ngono, aja murang tata patrapmu kuwi Nalendra. Cangkemmu pilih meneng apa pilih tak saduk? Hah? Kowe arep tak belani kok malah Bagong aja kaya kowe aja cocok kuwi Nalendra. Mir. Ambok dewa ki nek wani arep gawe rusak kanan Karang Kadempel, Bagong wani. Enjur karepmu arep piye? Ratu arep tak nesoni, Mir. Wah, panes maning jajalanat. Mriko ki Lurah Bagong. Dasar para nyata rasa basa karo aku. Wis kadung arep gelut kok dadak basa lho sampean. Lho. Arep gelut tegese piye? Sik sinuwun, aku tak takon karo sampean. Jajal balenono gunemamu sing pungkasan mau. Balenono gunemamu sing pungkasan mau, sampean jare janji arep mbumi angus Karang Kadempel. Ra ya ngono to? Ya, dasar para nyata ki lho. Wong nyatane wong atuamu ya bapakmu sing jenenge Semar Badranaya kae. Ora gelem tak boyong ning negaraku, ya negara Pranggolan jagat ora gelem menehi syarat srana waluyaning praja. Negara ing Pranggolan jagat ya negara Pagerwaja. Mas, tak jarwane ya, sampean ki Ratu Sabrang. Monggo sak gendhakan iki sampean ki lagi sowan ning tanah Jawa. Hukume wong urip ning tanah Jawa ki nek nyilih disilihi ngaturke panuwun, wondene nyilih ora disilihi ya wis ora kena meksa. Hukume adile wong urip ning tanah Jawa kuwi nek takon diwangsuli, nek takon ora diwangsuli ya wis sampeyan ora kena meksa, sampeyan ora kena tumindak sing ora prayoga. Mongko sampeyan mau wis omong karo Semar, sampeyan wis takon karo Semar. Nek Semar gelem diboyong ning negaramu, negara ngendi mau? Pagerwaja ya Pranggolan Jagat. Ngendi mau? Pranggolan Jagat. Pranggolan Jagat. Waton wis rampung gegayuhane Bapak Semar Badranaya. Lah kuwi iki wis menehi semaya, bapake teges wis nyagui nek wis rampung apa sing digayuh. Ha kok sampean ngeciwis tanpa guna, sampean ndruwile kaya grojogan rewete kaya betot sewu tebo petek kalor anggepe apa nek sing karo kowe padha. Hah? Anggepe ra nek sing belani Karang Kadempel, nek Semar arep pateni sak karepmu. Wong iki wong tuwa mung ngrepoti. Nek janji kowe ngembet jeneng Karang Kadempel lho, aja takon dosa, mungsuhmu du sapa-sapa ning Ndan Ramil Bagong. Wah, aku ora wedi. Lho, ora wedi ya wis, aku ya ora wani kok. Menungso kok sak geleme dhewe ora terus-terus Bagong terus belanono. Oh, aku ora arep mbelani karo kowe. Aku arep mbelani Karang Kadempel. Aku iki dadi pengayomane masyarakat nek nganti tandangku mung mergo sak dhuwit kok aku ora gelem mangkat. Oh, tenan. Wah, njur kowe arep ngopo Ponokawan Bagong? Aku ora arep nrimake, Mas. Ayo. Nek pancane sampean mung arep gawe rusuh kanan Karang Kadempel, mungsuhe dudu sapa-sapa. Ning janji sampean iso kuat nadai tangane Ndara Gatotkaca aku meguru karo kowe 25 taun, Mas. Anis mari jajalanat menungso ratatanan. Ngrasani karo Raden Gatotkaca, hi Prabu Pinten Manik Mandaya. Aja mung tekan cukup semono kridamu. Kowe iso nglangkai kuandare Gatotkaca kudu kowe iso mboyong ngakene Semar Badranaya. Kang, Kang sare Kang, Kakang Gatotkaca sare Kang. Sare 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 sare. Sing ngakon nglarak ratu kae mau sapa? Aku krungu dhewe tembunge ratu kae mau. Piye? Hah? Tembunge ratu kae mau piye? Ngrasani karo aku. Lho lho. Ratu kae mau jagongan karo Bagong to, Kang? Ya aku ngerti nek ratu kae mau jagongan karo Bagong. Ning pungkasane rembuke ratu kae mau jaluk diuntir gulune. Iki aja sok gawe manuver to, Gong. Ora. Kakang Gatotkaca kaya ngene iki lho. Ayo salah wis kono. Ngono. Aku lho ora mboten omong. Kula ora kula niku ora dawuh karo Ndara Gatotkaca. Aku Ndara Gatotkaca mangkat nyeret cengele ratu nika wau. Coba nek kaya ngeten iki sing salah sinten? Coba tak takon Ndara Gatotkaca sing salah sinten nek kaya ngeten iki? Sing salah kowe. Mboten sampean sing salah. Lho. Dimas Antasena piye? Bagong mau muni piye? Bagong mau ki muni ngene lho. Sumbar karo ratu kae mau. Prabu Pinten Manik Mandaya nek pancen kowe berguguk ngutawaton arep mboyong karo Semar Badranaya janji kowe iso kuat nadai tangane Raden Gatotkaca meguru karo kowe 25 taun. Ha sampean kok mangkat. Waduh. Ora waduh iki tenan iki bener ke, Gong? Bener ke? Tenan wau kula niku mung ngomong nek janji Prabu Pinten Manik Mandaya kuat nadai astane Ndara Gatotkaca tak sembah dlamakane 25 taun. Kula mung ngoten ngomong ngoten niku, kula mboten ngongkon Ndara Gatotkaca. Kejaba nek kula ngongkon niku nggunakake kalimat perintah. Ngoten lho. Ndara Gatotkaca niki manglarak manggeret cengele niku nembe kula ngongkon sampeyan. Ha niku kula kok mung ngomong. Prabu Pinten Manik Mandaya tak sembah dlamakmu 25 taun nek ngasih kowe kuat nadai astane Ndara Gatotkaca. Ya nek ditadahi, nek ora. Terus arep ngapa sampean? Waduh, yen ngono iki dudu lupute Bagong nanging luputku. Ah lupute sampean, sampean wani gawe perkara, sampean wani mbibiti perkara, kudu wani ngrampungi perkara, Ndara. Gugek sadulita mel-meleh Bagong meneh, Bagong meneh. Kowe ora trimo ndek anakku, aku tak nglalu apa piye? Mangsaku kok wis ngono aku. Pripane iki Ndara Antasena? Ambuh pikiran dhewe. Kowe sing wis gawe perkara ora lho. Ngene lho Mir, aku ki niatku ki arep mbelani Karang Kadempel, ora kok golek ayemku dhewe ki ora. Reti aku dole. Aku ngerti. Janjane karepmu ki mung arep nglabuhi karo wong tuamu. Janjane karepmu ki apik ning kala mangsane papane lehmu mapake ki sok ora bener. Kala mangsane lehmu mapake wektu ki sok ora trep, sok ora pas. Lah tak pas-paske obah wae monggo. Bagonge cancaidan. Truk, ngerti ra? Apa? Jane Bagong mau ngewel nantang ratu. Ngewel ya tetepan mungsuh fene dhewe kae. Ndara Antasena piye kae? Nyuwun pangapunten anak kula Bagong niki ming ngisahne sok mbibiti perkara. Ora apa-apa. Jaran kan biyen aku ditutke Bagong kuwi, Bagong kuwi isane ya ming ngrepoti kaya ngene. Nek mboten purun kula repoti napa sampean purun kula tutke? Hah? Nek mboten purun kula repoti kok sampean ngejak kula. Lah sing ngejak ki ya sapa? Mboten ngejak to? Ora. Waduh. Ah kewirangan to ngene carane. Wis gek bu kondur kedaton kowe mergek limbukan. Sedaya katentreman padukuhan Karang Kadempel kula pasrahaken dumateng Ndara Antasena. Wis ora usah kuwatir, ora usah sumelangke. Tak kira nek mung ngundurke ya kuwi Nalindra Pranggolan Jagat Kema ndak rasa Kakang Gatotkaca ijen iso ngrampungi perkara. Sing tata-tata sing tenanan lho Ndara. Iya, Kakang Semar. Mergo wong duwe gegayuhan iku abot pacobane, abot sandange. Purna gati ning pananggilan. Arsan Rata Kuntur Dacon Jog saking Dampar Kecandra. Udu nata ya kowe, Mas? Udu. Arsa Sang Lurah Semar Badranaya kondur. Manjing wonten sak telenging gandhok. Kadheraken Sang Hyang Para Putra nenggih Sang Lurah Nala Garing, Lurah Petruk Kandhong Bolong, Sumawana Ki Lurah Bagong Gojekan Madaring Alas Rombo. Alun. Sing tenanan to nek mbubarke. Nggih, Pak, wis tak nyuwun pamit, Pak. Tak nyuwun pamit iki. Kawula semene mbane iki tak bubarne. Ngandhiya Sang Hyang Surya ben padhang lakumu, Ndole. Bras. bubar dhewe-dhewe. Ha iya. Iringane ming formalitas. Ha iya.